wong ngerti jalan. Semangga kanggo singgah lagu Mangga kanggo nok seli motor. wong di maning kudu Wong bogis nok. wong bogis sing biasa di motor Iya. Kanggo Bapak Roni bos tempuran wong Manggungan. Wulan 6 tanggal 1 nok. iya dengan biar dudu saking kula rebut cinta wong sejak tapi senyatane ora bisa kalane umpama cinta jalur Apa nok? bisa dicegah Aya karuang. perasaan ora beda mana mene gak tergantung perasaan wah. Bener nok. Kalau misalnya ada perasaan ora bisa diomongkan Iya bener. Kayak senok imak. Senajan buktine batin kerasa hancur bisa wis nempel dada sing gawe kula ora berdaya Ada asmara bro. wakalur cinta Mas R sing duwe apa sing duwe Wirda Jaya Rental Mas R sing duwe Wirda Jaya Rental Wirda Jaya Rental Mas R atur nuwun sangat Mas R sing duwe Wirda Jaya Rental Kanggo nok Wilda sing ngacep nok Wilda sing sehat-sehat nok. aduh ora kuat wakalur Sing sapa jeno? Mas R Oh Mas R. sing duwe sapa kana beli harus Nok seli motor sing melasani wakalur. Pengen sarung lah kasih nokan. Nok eul tau ngeket sarung kalur. Wong apa, Cek?